Arep pol, Pak. Lugae dikeleni. Oje. Ini. Jadi saya nama kali ini. Nun sawu, Bapak. Adaane nek siram jamas sesuci. Menika ngangge kembang setaman. Lho, kok mboten wonten kembang setamane napa niku? Sing tak kandhake kudu nganggo banyu sing paling tuwa. Banyu sing paling tuwa ya iku koloan dadi sae-sae kamu. Banyu kala kaya ngene iki. Ayo buka. Oke. Bot-bote kepengin kagungan wahyu Cempaka Mulya, kula sagah. Nggih. Ana jampi-jampine. Wonten amalane. Enten rapale. Iya. Rapale napa? Ayo di teroke mengko arep bapak guru. Ya, Bener tuntun. iya tak tuntut. Nggih. Aku bilang dinas sekon irosi. Na'udzubillah minasaito niroji. Wong kuno iki mati. Na'udzubillah minasaito niroji. Niat ingsun. Maca donga lan ngapalake rapat. Aji napa niki aji napa? Aji alas kobar. Oh, alas kobar. Nggih. Wes. Lho, dadi patek napa? Lho lagi apa lho? Ngomong iki kok Matek ajiku alas kobar. omah cilik jenenge Omah cilik jenenge Langgar. ngarep omah jenenge latar. Latar. Sikil pitik jenenge akar. Ini kisah jambi. Sallallahu salam. Sallallahu salam. Sallallahu salam. Kok ngaten kok? Kok sewu bro. Siram jamas kados kramas niku to. Nek kramas muluk ning kono. Lha pripun? Iki beda kanggo syarat sarana kok. Lah carane nggih mboten ngoten niku. Sak ngertos kula. Niku carane niku ngeten lho, ngeten. Coba-coba. Coba niki. Coba-coba. Ah. Sik. Nggih. Ora timbang iki rewel. Mamine kula dados Begawan Wilmaya, panjenengan dados handaka coba-coba. Oh sik le. Angel le. Juga le nek timbang terus aku rugi aku. Nggih. Nggih, Pripun wau amalane pripun wau rapale wau? nek ingsun Niat ingsun matek aji alas kobar. Omah celek jenenge latar. ngarep omah Jenenge latar. digeret jaran jenenge. Latar. Nek wong tuwa nasar jenenge arep modar. Yang aku ora teko kuwi yo. Lho carane ngene ngaten iki. Nggih, carane dhisik. Nek bathuke sik. Nggih, ditapase. Ah, ini Lah, gandeng niki siram jamas, atus kramas nggih ngeten. Niku jenenge siram jamas. Oh, siram apa? Niki siram jamas ngaten iki. Namanya siram jamas. Nah iki tenan iki. Leres mboten? Hah? Ada komputer iki piye le? Lho, Wong sing arep tak kowe kok malah wali aku. lho, kula niku nyontoni. Lha panjenengan kok siram jamas kok pik apa kuwi? Malah ora kabeh. Jadi saya ngono malah sekolah sopo. Nah. Pripun? Menawa sampun syarat setunggal pun kelakon. Bahwa panjenengan ngendika nek ana syaratnya loro. Lah siji syaratnya napa? Lho kok rasa pripun? Lho sisen gawe, ngoten lho. Ora sah. Lho, nek mboten sah tegese Wis pale batal. lho, pripun? Batal. Batal pripun? Dibacutke apa? Ora usah dibacutke. Batal iki ora dibacutke. Lho jare Pendeta Ratu.
nek kowe gak Nek omong pisan kudu dadi. sing tak kena aja sida lah kowe baca. Don? Baca. Nggih. Sarta sing seneng apa? Ijek siji. Tenan kuwi ya. Gampang napa angel? Jaluk sirahe kadamu curi garata. Sirahe Kang Mas Curi Gonota. Balane pisan balik. Kok kurang cetha, Bro? Syarat sing kaping kalih napa sirahe sinten? Sirahe kadamu curi garata. Sirahe Kang Mas Curi Gonota. Iya. Iya, Kang Mas Curi Gonota. Iya, wong ora protes diajeni. Wong ora salah wae. Wong kurang tata ngajarke murid. Syarat ini bener apa, Ayo maju nanti gue.